rupa ayu, nggih, pawaan becik, swara apik. Saya dasare pendidikane ya hebat. Calon dokter. Nggih. Mung sayange siji. Apa sayange? Urung duwe bojo. Ha iya. Monggo ingkang ngersakaken. Ngersakaken ora ngersakaken. Nek kok ditawak-tawake kaya dagangan apa wae. Mas Gareng, selamat malam. Selamat malam Mas Bayu. Kudu sing semangat Nadiantana nggon wadem ya kudu gelem obah. Ya tetep iki ora tau bake ya malah kujur awakku. Lah pripun? Jan kaya nyambut gawe ning jero kulkas. Lah wong iki dasare hawa bediding, ora hawa bediding mriki iki ya wis adem mergo masyarakat kalih Polri wis manunggal lahir batin. Betul, ini ya wong abot-abote ngayahi tugas wong Semarang iki kutha pesisir notabene panas. Nggih. Bareng neng Malang iki jan duh. Pripun? Kok nyambut gawe kaya dikupengi es batu. Nggih. Ning nadyan anyep dadi anget. Mergo sing mirsani ya luar biasa, Mas. Leres, Mas Gareng. Wah, jan aku ki rekake budal tak gasiki ya meksa tekan kene kewengen. Lah pripun ta? Lah mergo aku ki molak rekake nu ya gen cepet lewat jalan tol. Jalan tol. Ah, kowe iki ra iso maca. Lah piye ta? Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol. Wong TOL kok tol ya tol. Lah wong lumrah ya ngono kok ya. Lah ya kudune aku ki lewat Surabaya. Nggih. Ning aku mau pintu apa tol? Tol jare. Ayo pintu tol maknyuk aku wis metu. Nggih. Wong ya golek ngirit malah entek-entekane ngorot ya kuwi mau. Nggih. Ning apapun yang terjadi saya siap melaksanakan tugas. Leres. Karena malam hari ini malam istimewa buat para bayangkara kita, bapak-bapak Polri kita yang telah melaksanakan resepsi HUT Bayangkara yang ke-79. Leres, Mas Gareng. Pertanyaane pripun? Jane tegese Bayangkara ki apa? Nek miturut Mas Gareng, Bayangkara niku napa Mas Gareng? Bayangkara itu terdiri dari 4 suku kata. 4 suku kata. Bayangkara. Bagian institusi pemerintahan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Leres. Terus yang tugasnya melayani, mengayomi, melindungi masyarakat Republik Indonesia. Nggih. Terus lah iki Kapolri sebagai pemimpin utamanya. Nggih. Terakhir rakyat tenang, Polri senang. Alhamdulillah. Lah ya kudu ngono no Mas Gareng. Nggih, lah niki mula umure pun 79 itu merupakan suatu doa. Kok 79 merupakan satu doa? Arti 79 itu napa? 7 itu tujuannya itu tadi saya sebutkan melayani, mengayomi, melindungi masyarakat. 9 itulah doanya, semoga bisa lancar. Amin, amin ya rabbal alamin. 9 wajan. Langge no Mas Gareng, panjenengan yo karo aku kudu matur nuwun kalian jajaran Polri. Ora sanak, ora kadang awake dhewe melu dijaga murih napa niku keselametaning urip, ora ngaten to? Nggih, wong rela 24 jam standby untuk mengamankan situasi lho. Wong polisi kok, Mas. Nggih. Polisi itu posisinya harus selalu di tengah-tengah masyarakat. Nggih. Terus lincah gesit itu yang dituntut sebagai anggota polisi. Nggih. Terus siap 24 jam untuk kamtip Mas. Leres. Jadi walaupun lepas tugas tetap harus siap sewaktu-waktu di calling. Mula ono calling darurat 110 itu tadi. Betul. Yang wis ora ngagem seragam polisi wis anjiwa ana pribadine gitu Mas. Nggih. Ngerti ana kejahatan ora kudu nganggo seragam ya kudu melu cawe-cawe ngrampungke situasi, ngamanke situasi. Nggih. Itu hebate Polri kados ngaten. Mila matur nuwun Mas Gareng, awake dhewe sowan wonten Polres Kepanjen melih. Sawise Covid meneng nganti saya ini alhamdulillah pecah telur
awit panjenenganipun Bapak Danang Setya kepareng gelar pargian peringatan Bayangkara Mas Gareng. Aku mau teko ditakoni karo Pak Polisi. Tekoni pripun? Pak Gareng riyen terakhir manggung teng Polres niki tahun pinten nggih? Alah Pak duwite wis entek kon ngeling-eling. Nggih. Aku ki anggere duwite wis entek iki wis lali. Ning sakniki wis dielingke meneh. Nggih. Nyatane iso sowan wonten mriki. Wah, jan luar biasa kemajuane. Iki aku seneng ku yen nyambut gawe kene ning kene iki apa? Penonton iki do pinarak lenggah ngene iki lho, Mas. Nggih. Iki sing luar biasa dadi sing nyambut gawe ya dadi kepenak. Nggih, Ora oyok-oyokan. leres. Oh, Sopo sing betah melek dasare niki mengeti hari Bayangkara kita bar mirsani wayang mengko kondur sing kabejan kepareng ngasta hadiah mergo iki ana door prize jumlah total yen ora kliru ana 106 door prize. Pokoke Hebat. kula pujek-pujekke sing bengi niki betah melek berarti durung turu. Ya akeh tunggale nyajene betah melek urung turu. Ayo ngenteni iki lho, iki dina iki bengi iki lak ana wong kecepit lawang to. Kok kecepit lawangi apa? Door press, door kuwi lawang, press iki kecepit. Dadi door press iki wong kecepit lawang. Lah kok intrah-intrah. Lah witeno wong iki pancen kejutan. Aku ya iki bingungku iki. Bingunge pripun, Mas? Aku lah ya didumi karo panitia kupon. Kupon nggih. Kamu kok kupon iki le nyocoke kudu ning layar kono iki. Lah terus? Lah aku tuh le nyocoke piye? Ayo engko nek Mas anu wektune ya eneng to Mas. Nyatane 70 buah sembako lho iki. 1 buah sepeda listrik hadiah utama. Wah, aku arep dikai hadiah sembako nggih matur nuwun, hadiah sembarang nggih matur nuwun. Nggih. Ning sing baku ngaturaken matur nuwun dumateng Bapak AKBP Danang Setya Pambuti Soekarno. Leres. Wah niki Pak niki leres Dek Bayu ngendika pecah telur pun dangu mboten ate sowan mriki. Niki panjenengan ingkang ngasta alhamdulillah saged sowan mriki. Amin. Tombo kangen masyarakat Malang kene Mas. Leres Mas Gareng. Nggih. Mila pancen iki pun digonthos sawetara kok Mas. Niki lek-lekan tirakatan wonten Polres Kepanjen. Nggih. Nggih, heeh. Aku mbok ndang goleke kanca Mas. Oke, siap. Atise ora umum. Kandhane wadem iki penake mung ngemil karo turu. Aku anggere ning nggawa ati sini terus kelingan bojoku e. Enten apa ta bojone enten apa? Oh bojoku kae mesin open kok. Oh iya, penghangat to ya. Penghangat tok. Nggih, tak goleki kanca Mbak Elisa. Ayo diaturi jumeneng dipethuk nganggo lagu-lagu perjuangan karben gugah semangat Bayangkara. Kita Mas Gareng. Yo Cok, diaturke. Monggo, yo. Dari Sabang sampai Merauke, yo. Dari Sabang sampai Merauke, berjajaran pulau-pulau, sambungan nyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, Indonesia. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila, Akulah pendukungmu, patriot proklamasi. setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sukses. Pribadi bangsaku, Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. halo Bandung, monggo. Halo
Gareng. Weh, sik iki omong-omong sapa sing anu ki bakar sampah sapa iki? Ngawur. Iki- Bakar sampah niku semuk. Oh, kuwi dinggo eden-eden panggung wektu saiki. Tak kira metu kabut. Mboten. Wah, kempling. Nggih. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Elisa. Selamat malam Wilujeng Dalu, Biong Cangi, Mbak Yulimbok. Wah iki rada repot nek iki. Suarane kok medok. Selamat malam Sugeng Dalu, Pade Gareng, Ingkang Minulya. Esuk menawi yen isih pilek mbok aja nyambut gawe. Boten. Pilek piye to? Lha iki umah suarane bideng lho. Ora kok bindeng pancen logate ngono kok ya. Pangapunten, kalau logatnya seperti ini campur-campur. Oh, Pak pangapunten ora ana Ya. pangapunten. Pangapunten, derek gulang tepang, gladiwanu. Sik. Kok gulang tepang iki ngene iki tepang. Ya, Gulang. perkenalan Pade. Perkenalan. Derek gegulang tepang. Tepang, ora tepang. Yang tepang kuwi nendang kae tepang. Nggih. Tepang. Mbok mohon informasi kok medhok banget. Paring asma sinten to? Namanya siapa? C. Nami kulo Elisa Orcarus Alaso. Sama Elisa. Ya, Elisa Orcarus Alaso. Elisa Kercocos. Kok kerdos parah. Elisa Orcarus Nah, Alaso. Iya. Oh. kok sik jenengmu kok asing kaya ora wong Jawa. Anu kowe aslimu ndi to, Nduk? Nggih, kula menika aslinipun wonten Sulawesi Tengah. Bapakku Seko Toli-toli. Apa? Bapakku Seko Toli-toli. Bapak toli-toli. C. Nggih, dadi seko karo toli-toli iki aja digabung. Dadi kudu dipisah. Bapakku saka toli-toli. Saka spasi toli-toli aja saka toli-toli. Oke. Nggih. Spasi Seko Toli-toli. Bapak. Ibu. Ibu Seko Lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok Kok nesu piye to, Reng? malah nglambek-nglambeke ibune kok ngedi kok dilambek-lambeke. Tadi pertanyaannya nopo? Bapakmu mbokmu, ibumu kuwi saka ngendi? Ibuku Seko Lambelu. Lambe. Ayo, aja kleru tampa. Lambelu kuwi jeneng daerah. Nah, niku leres. Daerah di Sulawesi sana. Wonten Morowali mriko. Jadi Leres. ibu sekolah Belu, Leres. bapak saka koma toli-toli. Kopanya kudu ceto ya. Cetok, ora cetok. Ceto. Ya kudu maklum to Mas Gareng, wong kudu piyai kene kok. Ning paling tidak aku wis menghargai karena dia ora ketang sithik wis kepengin ajar basa Jawa. Nggih, aja to piyai Sulawesi, kita sing wong Jawa dhewe lho karwan iso basa Jawa halus kok. Ning iki apa ya wis teteh omong Jawa wis iso lancar. Nggih setetek. Setek. Ya ra. Isru ta? Aja setet. Aduh. Sedikit. Setitik ora setetek. Sedikit setek. Teteke sedikit. Wah. Oh ya, maksudku Ora itu. cetok. Lah wis cara dibenerke malah Setitik. Ah, Sedikit. Betul. Nggih. Setitik Ya. wis ajar basa Jawa. Nggih, kula nggih belajar basa Malang. Setetek. Basa Malang iki Iya, sedikit aku belajar basa Malang tuh dibolak-balik. piye? Ojo ilal ker. Apa? Ojo ilal ker. Ojo lali. Ojo lali rek. Ojo lali rek. Ya. Ojo lilal Ojo ilal ker. Iya, ojo ilal ker. Ngipok eram-eram, emar-emar. Ngipok emar-emar. Sapa nyepok kuwi? Ngipok itu ngopi. Ngopi rame-rame. Ya. Aku belajar itu nganti mumet dasku. Wah, kupetnya yohmu. Apa itu? Dem-dem
Kok piye? Ngempet nguyuhmu. Apa itu? Adem-adem ngempet nguyuh. Malah bingoke. Iya itu angel loh bahasa Malang itu bolak-balik. Setiap daerah pasti ana ngono yen diarani basa prokem ngono kae Mas. Niku dialek kita dialek. Basa pergaulan. Tapi ayo ora ketang sethithik. Nggih. Basamu ya wis apik ning pancen kudu ana sing dibenerke. Dibetulkan. Nggih. Pangapunten nggih menawi wonten ketal kidul atur ingkang boten prayogi nyuwun agunging samudera pangaksomi. Piye, sapa gawa cendul barang wong apa kuwi? Oh, yen enten kital kituling. Wah, ya. Aja kital-kitul. Nggih, yo sing sabar to rek sing sabar to sing sabar. Pakai itu jadi guru loh. Ya aku benerke ning aja diperparah. Yen wonten kital kituling atur kula. Nggih. Terus nyuwun agunging samudera. Samudra. Oke. Samudra. Panga sami. Nah. Samudra pangasami. Ya wis gitulah Pak Kowe De. pomoran hukum no tak nikah kowe. Ya aja Ya ta. aja. Mbak Elisa. Nggih, dawuh, Mas. Ini memperingati hari ulang tahun Bayangkara yang ke-79. Nggih. Mbak Elisa mau mengucapkan apa? Yo untuk hari ulang tahun Bayangkara. Nggih. Omong ora cetha kok ngucapke. Kawula derek mangayu bagyo anggenipun ambaluwarsa Bayangkara kaping 7 dosa likur songo. Aja nganggo likur. Aja kaping kaping 7 dosa songo. Oh enggak pakai likur. Ora likure cuti ra melu. Oh ya 7 dosa songo Tahu. widak. Kok widak? Piye to iki? 6 kalau di atas 60 tuh pakai widak. 60 itu sewidak. Oh iya. Ya nek 70 ya 7 dosa. Ora ana 7 dosa widak songo. Oh ya, Ya. 7 dosa songo. Songo. Terus. Ya, boleh untuk masyarakat. Amin. Semoga polisi semakin adem. Kawe masyarakatipun ayem. Sing rokot sapa? Masyarakat tuh apa sih basa Jawanya ya? Nggih, Yo, para kawula. Para kawula nek masyarakat di basa Jawa ya dadi masyarakat malah dadi Para kawula sedaya. Para kawula sedaya sansaya adem, bisa Nih. mengandalkan polisi sebagai sahabat, sebagai pahlawan, Betul. sebagai seorang yang bukan yang ditakuti, Betul. ya, Nih. tapi bisa menjadi pelindung, pengayom untuk masyarakat. karena polisi bukan momok masyarakat. Leres, Gitu, nggih. itu mitra masyarakat. Ayo podo kekadangan saling bergandeng tangan. Anu Gitu. LP omong Indonesia wae timbang Jawa aku malah ngeden nih. Lah ya Malang kan Jawa, masuk Jawa masih. Iya nek kowe ngomongmu Jawa ki kical kiduling ngono. Ya ora apa-apa Mas Gareng, itu namanya Mbak Elisa berusaha untuk menghargai bahasane awake dhewe wong Jawa. Kepengin pinter ora Nggih. instan, harus sering mengucapkan biar lebih yen cara Jawane iso teteh. Leres, Fase. leres. Ya. Yo, Mbak Elisa, Nggih, dawuh macane. meniki wis digelarke gamelan komplit, yo ngaturke tetembangan sawetara. Sing Nggih. nembang sapa? Mbak Elisa no. Kowe iki jane piye to? Lah ngapa ta? Omong kowe ra cetha kok nembang. Lho jenenge kowe mbok menawa mbok menawa iso berusaha, mbok yo seben. Ala wanita totoan lho. Ya wis, aku tak nyuwun pangkur Semarangan dibawani Mbak Elisa. Angel lho. Angel lho. Ayo dicoba sik no. Engko nek rung iso ya sinau meneh. Wong ki aja nganti patah semangat. Gitu Mbak Elisa. Betul, gula usaha Pak De. Yo wis piye? Wis piye? Aja disepek-lekake. Sepele kakake. Aja disepel kelekke karepe iki. Oh jajal. Ayo, kaya ngapa suarane? Pangkur Semarangan Mbak Elisa Orkarus Alaso. Monggo, ayo. Mingkar
iki debeng iki. Ayo sapa iki sing nyuara sapa? Kok debing piye to kuwi asline ya ngono kok. Ora iso. Wis tak rungokno tenan. Ayo. Ini lho golong menjingku munggah medun. Wis ora usah omong kowe nembang wae wis. Ayo. Akarana luar biasa. Elak ya omong ora cetha nembang iso cethane kok ngene iki. Sik saiki cengkok nggon gawat. Ayo, aja diganggu. Ayo, Pak. Yo, sithik meneh. Tepuk tangan Bapak Ibu, kagem Mbak Elisa. Wah, Ye, ora hebat. swara ngentekke omah ngentekke sawah yo ngene iki. Wes, Tapi Mbak Elisa jangan bangga dulu. Gimana Pak? Istrine Mas Garing iki suarane wah yo ngedap-edapi. Oh saya. Heeh. Istrine Mas Garing iki suarane hebat. wong ora seneng pamer. Oh, Kowe nembang lah ning ngarepe wong akeh, bojoku yen sepi kok nyuara kok. Oh, nek sepi. Heeh, sepi wong nun nyuara metu wong omah. Au. Tak kira nembak. Oh, ning marake aku semangat. Iya. Anet. Ayo, lanjut Mbak Elisa. Sinukarta mreh kretarta Manuneno pekartine ilmu Nano agama agemeng Ojo diplerai, malah yo. Nyerapa seger Mas Pandu. Yo. Mas aja diperai. Perai. Mas aja dibayai. Yo. Jalati eseni. Tinggal aku mau kudu ngerti cara. Aja ditinggal arti paten jadi murah. Mangko keri ing jaman. Kaya sing eling Eling bakopo. iku budaya. Yo.
bagus ngerti murah Mangkoke keri ing jaman padha kengele budaya Anjene bener Alhamdulillah wis diaturke. Piye Mas Gareng? Hebat apa ora Mbak Elisa? Ayo Kis, ngene Mas. Pripun? Iki sing diarani bocah mendekati kesempurnaan ya iki. Oh ngeten. Rupa ayu, Nggih. pawaan becik, swara apik. Saya Saya dasare pendidikane ya hebat. calon dokter. Nggih. Mung sayange siji. Apa sayange? Urung duwe bojo. Ayo kanca ya kudu ndongake. Ya ngene Nduk, yen pancen pengen golek bojo angel aku ya iso kok dienggo eksperimen sik. Iya. Kok ya pade, mau di sini cari polisi apa Oke. gimana gitu loh. Pak Danang menawi wonten putra buah ingkang tasih legan menika wonten momongan. Wah iya. Monggo, ingkang ngersakaken. Ngersakaken ora ngersakaken. Kadang kalau ditalak-talake kaya dagangan apa wae. Lah ning ya pripun Mas Gareng? Nyatane Mbak Elisa menjadi seniwati ya ora ditebus secara cara wong ora legal-legal. Ning pancen bener-bener ditekuni nganti saya ini. Ya memang berusaha. Nggih. Makanya ya ketok apik tenan, pendidikane dhuwur, IQ-nya tinggi. Nggih, Wong nggih. sayange omongane kok pating plekutuk. Ya kok suwe-suwe rak ya ora. Anu, Apa nggih. dewe? Ajar sithik-sithik Nggih, yen Pak De. kumpul Pak nggih Pak De ora nggih Pak Del. Nggih, Pak D. Nggih, Pak De. Kerep kumpul karo aku lak suwe-suwe apik. Amin, amin. Kulinten. Kulinten. Waiting tresen jalaran sekeng kel kulinten. Bisa apa sing wetenge lara kuwi? Sing wetenge lara sapa kok iso ngantek? Witing tresno jalanan saka kulino kok. Iya. Witing tresno. Ya seben wong jenenge. Nggih, Mbak Elisa. Nggih. Polri mendukung penuh program Astacita Mbak Elisa. Nggih. Kita kadosta menika penanaman jagung. Betul. Menika instruksi Presiden Republik Indonesia beliau Bapak Prabowo Subianto untuk mewujudkan swasembada pangan dengan sinergitas antar kelembagaan. Betul sekali. Ini Nggih. berarti semakin berat tugas Polri. Leres. Karena selalu menunjang atau mendukung program-program pemerintah. Orang Nggih. keamanan Nggih. tapi yo pangan Pak De. Pangan. Betul. Leres. Amano yang ramangan ya rekoso. Serai kosong. Milo program besar penanaman jagung serentak 1 juta hektar berhasil dilaksanakan sebagai bentuk sinergi antara Polri dan Kementerian Pertanian. Biasa. Oh, ora hebat. Piye Mas Gareng? Oke, luar biasa. Walaupun beban tambah, tapi karena ini sudah tugas negara tetap dijalankan Polri dengan baik dan benar. Nggih, Oh, nggih, sing nggih. baku agar niku wolo. Pokoknya Pripun? kalau masyarakat itu tenang, Polri senang. Leres, nggih. Heeh. Pancen niku sing diarep-arep kok Mas Gareng. Oke, Terus dalu niki Mas Gareng. Napa, Mas? Menika kathah hadiah utawi door prize. Nggih. Engko sawetara niki dibuka session limbuan sih. Oh, ngaten. Sadurunge buka door prize, aku tak nyuwun tulung Waranggana Mbak Ayu keparen jajari Mas Gareng sik. Monggo mentaram-mentaram. Turut ayo. Oyo Ngetan bali ulon apa sejati kelakon. Sugeng dalu. Selamat malam, Duk. Nah, iki. Ya delok prejengane tatane beda karo cak iki Elisa mau. Lah piye ta? Iki luwih halus. Nggih. Mergo ya delok dari solahnya. Ya Dek ya, jenengmu sapa mau? Nami kula. Heeh. Nggih, nderek tepang para kadang sedaya kemawon nggih. Nami kula Diah iku semaning Tias. Jiwala kaji kok belum. Niku Pak. Luwih halus, Mas iki luwih halus. Halus sapa malah luwih koplak ngono.
ana wong ngenalke jeneng wong nganggo tujek-tujek iki lho. Wong iki ciri khase dhewe-dhewe kok. Sapa Ayu? Sapa nduk jenenge? Iya, Ayu ku semane bias. Si malah kaji kok belum. Berarti aku ngundang kowe rasa Ayu ya saiki dut wae ya. Ya ora jenenge kuwi. Boten. Nek tetep cah di to. Kula asli Madiun. Asli saking Madiun, Jawa Timur. Wah, weton Jawa Timur ki biasane wah mentes-mentes Leres. kaya tumo kae wah ya delok pawakane iki pawakan Waranggana. Nggih. Presiden. Mbak Ayu sekolahe saiki ning endi? Kula insyaallah maba UNS. Oh, nembe ajeng mlebet kuliah wonten UNS. Surakarta Hadiningrat. Leres. Leres. Nggih. Kowe ning UNS Surakarta jiko apa, Nduk? Jiko komputer. Jiko kok kowe kuliah apa malih? Lah pripun to? Maksudnya jiko napa niku pripun? Maksudnya jurusan apa? Nah, jurusane niku pendidikan bahasa Jawa, Pak. Pendidikan bahasa Jawa. Betul, bagus. Nggih. Biar apa bahasa ibu tetap dikenal dan dipakai oleh masyarakat. Leres. Nggih. Iki Mbak Ayu tak goleki kanca siji meneh ya. Apa? Yo sing saka Banyuwangi. Ngene ayo nyedaki Mas Gareng monggo metaran. Ae aoe aoe Jualolo ialah penake Larak disamperke delok pawakane iki bocahe luwih halus, luwih luwes, luwih apa ki cara-carane cara srawunge luwih penak. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, Pak De. Lho, ya ra. ha Jenengmu sapa? Kula Dita Intawati. Jar, bener to, halus to. nggih Omahmu ngendi? Aslinipun Banyuwangi. Banyuwangi. Oh, ya wis kono-kono. Lah ten apa to? apa kok wedi apa ta Aku ki paling wedi karo cah Banyuwangi tenan. lah ngopo Santrete mandi-mandi. kono wis ora nek santet kono dadi kota budaya Oh, kota gandrung lebih baik disebut sebagai kota budaya, kota gandrung. Tapi jenengan ngersake mboten napa-napa. Oh, Gratis, Pak De. Gak gratis apa? Santet. gelem Mas gelem nggo pengalaman Ya urip nggih, pengalaman sekali ya, De. Sekali-sekali. Pisan ya, Nduk ya. Pengalaman kok disantet iki lho. ora enteng Ojo. Mboten enten. Ora. Anu, kowe saiki ya isih sekolah. Pun lulus. Oh, wis lulus kok ngendi? Isi Surakarta. Oh, sarjana seni saka Surakarta. nggih Isih sarjana seni isih legan. Alhamdulillah pun duwe bojo, pun manak pisan, Pak De. manak pisan kaya kuncinge manak Lah sami ngedene Pak Bayu. oh iya Ya ning ya apa pun gadah anak ora terus manak to. Lah kan ya padha to, De. Ya beda, manak ki lumrahe kanggo kewan kae manak. Yen menungso ya nglairke. nggih Lah sing manaki sapa? Hah? Sing manak ki sapa? Awakmu? Lah kok sing protes jenengan? Ya sesuk aku tak manak dhewe. aja ngono nyuwun gerajakan Banyuwangi diaturke sik monggo ayo dibawani sing bawa Mbak Dita Intawati didum bertiga Mbak Ayu karo Mbak Elisa ayo kene yo kuwi anu lanang sisi kroyok wedok cacahe telu ayo Mas Gareng ayo dikuwatke awake aja ngarep Alah yen guru cah samene tak pangan aku kula menghadapi bojoku sakmene kok. iya ayo Santai aku. monggo yo Mbak Dita diaturke sik monggo monggo yo Mambian mayone Mambiang mayone mangjame. Awas, yon. Hei. Ya. Piye? Ya. Aku kok ngerjani wong telu ngene sipil le. Yo, Mbak Elisa, ngerti. Ya. Sarane
streaming. Iya, terima kasih. Betul. Penontonnya banyak, sehat nuwun. Yang nonton dari rumah sehat sedoyo berkah nggih. Berkah. Apa to? Omong ki koyo wis Pak Der jeglek, kene jeglek tinggal ngobrol. Nanti bang lali kok. Timbang lali, alung lali timbangane ora jijer ki mau. Yo ayo. Ngir. Nyeram yai no swan toro Iki jane sida apa ora? Wancang-ancang sik to. Acang-acang kok ping 3 ki lho. Iki sing oh, Yo. kowe iki lho sing ngabani kowe iki lho. Iya Mbak Elisa, iya. pianyu wengi Oh, pae sing ngendangi TLK. Apa? Telek. Ngapa ta? Ngapa? Kene wis obah ngono mandek iki. Yo. Wah, agar pisan kas ngono tak dol kendange. Iya, Mbak. Apa tak? Ngapa? Anu tulung ngon pengendange ganti wae ngon. Kok nesu iki apa? Kendangan penak ya ngono kok. Dene acang-acang ora digleng, ora digleng bareng kene mingo malah kono mak gleng. Jane karepe piye? Ora nesu to. Ora asal nesu. Sing ngendangi pelawak undang lho sing ngendang. Kowe aja sok naidu Mas. Kaosane bayaran kok. Ya. Mas, kowe nganti anu awas kowe. Pisan kas kok kene iki. Yo, Mbak Dita. Ayo. Lar lan kidul alasangka Lor laki dolala santer. Ya. Kang Keliwiak. kang kaliwiat Ayo. Ya. belam yang Mbak Elisa. belam biangan Bertiga bareng. Yo, jilolu ya. Rajakan susah sedang disangka Mbak Dita. Ya. tanah India. Ayo. Gumalyare. Mbak Elisa. Gumalyare. Mas Gareng. Yo Mbak Dita. Yo. Taman Sari Nusantara. Aku pamit ke panitia. Ngapa tak? Tak golek wayangan liyonggon wae. Kok nesu iki ngapa? Kowe iki merita wong kene semangat bikin woper liya. Lah wong suarane mati dum-dumane kudu ngono kok ya. Aku ngerti wong ngene turu ning omahku. Yo, diaturke dirajakan Banyuwangi. Monggo, yo ta. Arep Banyuwangi. Ae. Alon-alon diadote. Oh. Oh, Mbak Dita. Kerajaan Banyuwangi.
Terima kasih matur nuwun wis diaturke Gerajakan Banyuwangi. Nggih.